mbok yo mesem mrengut pedae apa mbok yo guyu susah pedae apa pancen budi tetep ing janji aja ewa aja tansah juwa nadyan aku kok tansih ing janji mesem tansah ndak enteni yo bareng angudi luhuring kagunan watone tumemen masih kasembasan selendang biru lamatan pasinane ngagem bayak kumpul nyangke so ngampil selendangipun Mbak Noni malah keduren selendang biru selendang biru among ngenaki ati ora tekan baten setiamu ya selendang biru monggo tatapono janjimu selendang biru sore padang bulan ayo kanca padang bulan rene bebarengan gegejekan kae dengan bulan yang bisa Kontek adil Geduk asale saka tero potonganku iku tambane apa ala
yen ora pethu yo Iki mau tembang ilir-ilir ya, Truk. Kepara nyata Kang Garing. Eneng apa to? Sajak kaya ana sing mbok pikir. Iya. Sing tak pikir mung kejaba tembang iki mau kok, Le. Tembangi prasaja ning surasane mengko karep sing luhur ya, Truk. Bener Kang Garing. Tembang ilir-ilir kuwi yasane Kanjeng Sunan Giri ing Gresik, Jawa Timur. Wondene sing mopilirake panjenengane Kanjeng Sunan Kalijaga. Kang Sumare eneng Kadilangu Demak Jawa Tengah. Mengkono mungguh surasaning buku. Mbok babar pisan anu, Truk, werdekno tembang mau mengko karep apa, Kang? Yen kowe kepengin ngerti tembang kuwi mau werdine piye, ya ora ketang gaduk tuna ya, Gong. Coba tak ajar merdekke lelagon ilir-ilir. Mengkene, Gong. Ilir-ilir tandure wis sumilir kang ijo royo-royo tak sengguh temanten anyar. Kuwi mengko karep gugah-gugah wong sing padha ilang gregete. Ayo padha nglilira, ayo pikiramu padha gumregao. Elinga marang tanggung jawabmu. Kowe isih ijo royo-royo tegese isih enom ibarate kaya tandur kang lagi sumilir. Aja padha tungkul enak kepenak kaya dene temanten anyar. Bocah angon penekno blimbing kuwi. Iki mau mengko karep kowe isih enom. Padha wani ngrekoso dhisik, ibarate kaya wong sing menek blimbing mau. Blimbing kuwi lumrahe lingire ana 5 to? Iya. Tumrap wong sing agamane Islam manembah
limang wektu padha tindakno aja nganti tok gothangake lan tok tinggal ngono lunyu-lunyu peneken nadyan upama limang wektu mau tok anggap rekoso lakonana ngono ya Tru iya mengko yen wis kulina lan mapan engko ora rumangsa rekoso ning malah rumangsa dosa yen kowe ora nglakoni manembah wajib limang wektu mau iya banjur anu Tru kanggo masuh Dadotira kanggo masuh Dadotira mangerti ya manembah wajib limang wektu kuwi kena kanggo masuh jiwa lan ragamu Dadotira kumitir bedhaing pinggir nadyan uripmu dhisik kuwi kebak dosa paribasan molimo wis tok tindake kabeh ning yen kowe wis gelem nampa pituduhing agama mongko tok andemi lan tok lakoni kanthi tememen kuwi bisa mesuh jiwa ragamu sing reget sing diibaratake Dadotira kumitir bedhaing pinggir mau iya banjur damana jlumatana ya damana jlumatana kanggo seba mengko sore ya kanthi kowe nindakake sekabehing piwulange agama kang wis tok rasuk lan tok tekuni tur gelem ninggalake kang dadi larangan ing agama lan kowe wis mertobat kuwi tegese kowe wis eling yen menungsa kuwi mengko bakale seba marang ngersane sing gawe urip ya kanthi jiwa ragamu sing wis dikumbah resik mau ing mengkone kena kanggo seba ning ngersane Gusti Allah mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya surak hayu mumpung kowe isih enom isih padang polatanmu mumpung jembar kalangane mumpung isih jembar serawungmu isih tangeh gegayuanmu ya surak hayu sing tegese kowe tumindak sing becik sing piguna tumrap marang wong liya yen tumindakmu becik lan murakapi kanggone bebrayan mesti kowe didongake rahayu slamet dene wong akeh merga lumrahe wong sing surak kuwi suwanane wong akeh mula tembunge ya surak hayu mengkono mungguh kurang luwih werdine tembang ilir-ilir kuwi mau kang garing karo Bagong wah iya Truk nyatane pesemon tembang ilir-ilir wis ditindakake kabeh dene pepundhenku panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda sugenge tansah piguna tumrap marang wong liya pancen mengkono kang garing mula aku karo kowe wajib nyuwun donga pangestune panjenenganing Bapak Haji Sukron Suwanda sak kukuban iya iki ngempek eyom ya kang garing iya le iya dasare awake dhewe iki tinemu nom uga ngaturake penuwun Mas Yoyok Mas Kangko sing wis kepareng percaya karo Bagong gelar kagunan ana kene iya iki isih kepareng lenggah kadangku saka Banyuwangi Mas Percil karo mbahku saka Tuban nggih waduh tesih niki napa Sandimala nggih Sandirana kok Sandimala iki ya nyatane krungu kabar gerah ning saiki wis sehat wis kari warase amin ning nggih benjing gerah meleh lho ya aja ngono to bocah nek omong celiwak-celiwuk iki niki mung gerah mung waras mung sedhela niki waras templekan wong waras kok templekan kok iso iki lho kowe iki terus apa gunane ning urip ning donya lho wis sewepuh kaya ngono bendina ndagel ora isin lha rek ndagel ki sing dipangan apa ojo mung kecip ning ngene iki arang-arang kowe ramen kaya wong iki jerene ning kono wis dadi wong tuwek ya wis aku panjenengan pun dadi sesepuh sakniki sesepuh niki alhamdulillah niki teng lingkungane dhek iki tuwek banget po ya wis kemrampu wong kok kaya pelem kemrampuk sepuh apa-apa enek kok iki ning omahe dhek iki tenan berarti sugih wes tenan gombal apa sih ra enek nggonku kuwi lha kowe marane nggonku mbuka selorokan lemariku ha piye tegesan rokok iki iya kok malah mung trimo tegesan ning awete piyambake niku sakniki sering olahraga sinten lah niki Mbak Sandirono lah yen wis sehat ya kudu dijaga kondisine ya wajib olahraga watane gawean iki melek wengi ha nggih niki lak nggih ben Jumat dik wingi dinten Jumat kae biasane lak mboten Jumat lho ning ngarepan niku teng nggen napa niku teras ngarep niku lak wonten kok kalih raket iki. Ndek rene dina Jumat koke raket gak enak. Babat seminton.
Badminton. Badminton kok babat seminton. Wah, iya Buat kuwi sem- badminton kuwi. Lah, kuwi dina Jumat. Dina Jumat. Nggih, badminton lak ning sak wali. nggih, lak ning mburi omahne andinge pawon nek dalan mlebu no. Biasane ning kono lak ra dina Setu no enek bal karo sepatu bal-balan. Ah, ya bal-balan to, Le. Eh? Giatke bal-balan. Dina Setu bal-balan. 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 Iya, Lah, Lancen uripe dienggo ibadah karo nggo olahraga. nggih olahraga penting nggih Mbah nggih. Iya. Lah kek dina Minggu kok ning pinggir omahmu teken karo bathok ra enek. Ngemis aku kae. Ngemis aku entuk diutang mbokmu urung nyaur tekan saiki ya. Kok mesti mbokku. Ha iya. Malah mubeng. Ki mau Mas Percil, dos pundi? Mas Andirono. Dalem. Niku ibu-ibu Waranggono sampun kepareng pinaken. Ah, Nggih. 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 Gelakne to, geyetne. Menika wonten wah Sing pundi? Jiro Lupatmo. Resik kabeh. Wonten Panca Widowati. Kanca widowati. Nggih. Monggo sing digelakne sing pundi? Lancine gara-gara pas metu pecel tadi ya. Wah, pecel iki wajan wis sambele powet dhisik ra lo. Ki lombok apa murah ta iki? Remason. Sambel kok teko Remason iki ya. Pedes banget kok. Nggonku enek lho welut Remason. Lah kok iso? Iya saking pedese kuwi. Oh, kaya Remason. Iya. Monggo sing Dipun digelakne pundi? tepangaken Nggih. Mas Percil saking kiwa piyambak menika minangka dados sesepuhing para pesinden dalu menika. Oh, Menika mriko. dados leluruing para malah leluhur. Menika Ibu Darsini saking Seragen. Lho, Ibu Darsini. Darsini. Roh apa ora kowe? Tak cateti aku sih. Tak cateti. Mbok jak tanggapan po? Ora ya mung nyateti tok aku. Oh, iya jak tanggapan. Nek Mbak Darsini niku nek cara manuk napa Mas Percil? Napa? Manuk niku lak umpamane cah nom. Nggih. Nek cah nom kuwi kutilang darat. Weh, apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dada rata. Wah. Kutilang darat. Heeh, lek cah Nek cara buah napa, Mbah? Nek niku nggih semangka tanpa biji. Weh. Kaya sing didep. Nggih, semangka tanpa biji. Kene isane mung weruh karo mambu. Nggih, Mambu mangke. pecel. Nggih. Monggo. Lajeng candhakipun menika Mbak Setyamati saking Kediri, Jawa Timur. Nah, cara manuk apa Mas Percil? Ah, lah iki nak manuk ya kutilang dapur. Apakah arti dari kutilang dapur? Kurus tinggi langsing dada siap tempur. Wah. Tetep tak kutilang pokoke. Nek cara buah napa, Mbah? Apel Batu Malang. Wah. Cilik ijo kecut seger. Seger. Nah, Apel Batu Malang. Nggih. Lajeng candhakipun sapa, Tru? Kuwi nek sing duwe kuwi, Tru. Gelak. Aja ngono kuwi. Oh, Mbak Supahmiatin. Menika saking Ponorogo. Ah, wis warok, Nggih. warok. Menika lair Cungir ning Ponorogo. Cenger kok Cungir. Menika lair Cenger Ponorogo. Lah sak menika sampun hijrah wonten ing Surakarta Hadiningrat. Dia. Nggih, mapan wonten ing Mojosongo. Ya kuwi sing jenenge Pahmi ya kuwi. Oh. Dinteni tukang gong. Mbak Pahmi ya saiki omahe nganggo satpam. Oh, nggih. Ketuane satpam ning ngendang saiki. Wah. Nggih. Niku sing mengamankan Mbak Pahmi nggih niku. Ini ku. Nggih. Jebule Wahya ki yo tole-tole. Lha nek nyedak Pahmi yo diajul niku keamanan. Niku bodyguard tok niku sing ngendang. Dia. ngoho. Nggih, bener ngoho. Oh. Nggih, mereka Mbak Supahmiatin. Nggih, lajeng. Sak candhaipun menika Mbak Noni Aprilia saking Metesih Karanganyar. Engko sik Mas Percil, Mbak Pahmi mau nek cara manuk apa? Kok yo sik tetep manuk ae to? Iya to. Adil to ya. Kutilang dacil. Apa kuwi? Kurus tinggi langsing dada kecil. Oh iya. Kutilang dacil. Tetep tak tawur pokoknya. Iya. Penting canda. Nek cara buah apa, Mbah? Pace. Halo. Pace. Lho, Pace kok buah iki? Mpun ngenyek lho.
Tapi ya. Pacen niku miguna lho. Itu tombol kencing manis. Nah, kencing manis terus budrek saged turun niku. Budrek iso mudhun. Mudhun nggih. Nggih. Darah tinggi niku Mas. Nggih, darah tinggi leres. Lah sakmenika Mbak Noni Aprilia saking Metese Karanganyar nek cara manuk apa Mas Percil? Kutilang datul. Hah? Kurus tinggi langsing dada mentul-mentul. Tetep tak tawur pokoknya penting enek kowe. Iya. Ayo kowe. Nek cara buah apa, Mbah? Cerme. Alah. Cerme. Ngopo cermi iki? Loh. Kuwi golongane kol kemprontok. Kok iso kala kemprontok? Lho, nek disogok krutuk. Oh iya. Padane wedhus bareng ya kol kemprontok. Lah kok iso? Nah isuk krutuk. Mula kok nek esuk nang mburi wedhus iki bae ngemili to. Niku. Oke, dan Petro. Lajeng tengen kula pas menika adi kula Mbak Mega. Menika nek cara manuk apa Mas? Wes gak manuk-manukan aku lak cah kuwi rodok satru aku mang. Piye to? Nah aku timbangan aku dilokne neh. Salwon meneng aku. Sabar to. Nek cara buah napa, Mbah? Niku. Heeh. Ceplukan. Malah ceplukan. Kok iso ceplukan lho. Iku ya kena nggih tombol lho iku. Tombol apa? Lho. Apa lho? Asam urat. Oh iya. Nggih, niku napa niku digodhog sak kulite sak oyote sak wohe niku dipepesik terus digodhog kuwi kena kanggo asam urat. Oh, ceplukan niku. Nggih niku. Nggih. Aduh. Nggih, iki 5 tanjak iki. Monggo. Menika wonten ing ngersakaken jineman uler kambang. Ya, diaturke sik. Sapa, Truk? Ndek mau uler kambang Cocak Rawa wis diaturke karo Ibu Nikita Willy. nggih, Ibu Nikita Willy nggih. Kowe ya kenal to? Ora. Ora kenal kok dienggo. Ah, sak menika kula nyuwun dhateng Mbak Supahmiatin. Nah, monggo Mbak Fahmi pareng ngaturaken uler kambang. Ponorogo. Tak rungokke suarane gedhe apa cilik. Loh, lah ngopo? Kok iso? Nek gedhe wani karo macan lho. Apa iya? Wong Ponorogo iki lak suarane. Gedhe warok-warok kuwi. Apa wis tambah iki? Kula nate pas main wonten Ponorogo ruyen. Nggih. Kula nate sowan nggih Mbah Warok. Kula nuwun, sapa kuwi? Yo, suarane gedhi ya. Gedhi. Kula sandirana, Mbah. Eneng apa no? Badhe nyuwun pirsa Mbah menapa leres menawi Warok niku nek suarane gedhe wani karo macan. Lah jare sapa? Kok wedi. Dek ya wedi. Kok marane lembeng. Monggo Mbak Fahmi, piye dayane pecel iki? Sendake dikurepke sik. Aku menyuruh lumah kene. Sendake wis dipeng kok sudah dilumah kene. Yo. Anu neno. Becik Ketitik. Ora betul. apa Dandane dikayang. Ngatine arep di DVD. Ayo. Yo. wong urip neng Neno. alah donya ninggal tata lawan budi utama yen uripmu Yo yo yo. Nyawang Fahmi kok wis masak wis. Nyawang tok wis trima.
Ah iya. Trimo luwung. Iya, trimo lewung. Alah edan. Iya, Mbak. Bebasane ana sawe lan ora mokal yen to Mbak Pahmi akeh sing kepareng dadi penggemare. Ha iya, aja ta wong jaba. Rombongane we koming kok. Nah iya. Nek ngebis do rebut jejer karo Pahmi. Kuwi merga kaperbawan ngono lho. Karo Mbak Pahmi kuwi. Wah. Jan manjen elak tenan. Wah nek numpak pesawat terus. Nganggo kathok jim. Jin kok jim. Sing methet kae. Nek ora ya sok nganggo legging. Waduh. Nganggo kaos sing street. Sing kira-kira tekukane iki ketok. Wah, kacamatanan. Sapa ya Pahmi kuwi. Kacamata. Amba mripate karo kacamatane. Dadi mripate iki malah anguk-anguk. Ya ora kacek mentu kese. Wah, nek wis nganggo pasmina kaya India kae dikalungke gulu nek kae. Apa piye? Oh, nek pesawat iki nomor iso ngulah ngalih. Ya mung pengen rebut jejer karo Pahmi kuwi. Malah gila ki dhek ning WC. Ning pesawat kok lungguh WC. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten malih ingkang ngersakaken jineman menika. Ya sing laras kek ngarep sik. Nggih. Ya. Apa le? Jineman gathik glinding. Ya, gathik glinding. Sapa, Truk? Nyuwun tulung dhateng Ibu Darsini. Ya. Monggo Mbak Darsini. Nah niki sesepuh sik sing diaturi. Sepuh ki asepe ampuh. Iya, mula ngobahke jempole kancane manut. Mergo ampuh asepe. Mesake sindan sing ra jempol aku. Mesti muni. Ora iso nuding kancane. Monggo Mbak Darsini. Nah, menika kula aturaken dhateng Bapak Haji Sukron Suwanda. Kagem jampi sayah. Iya. Monggo Mbak Dar. Nano. Ora terus iki. Monggo, yo dimatke. Tirta mangsa jenema
Nano nano. Antuk daya ya Bruhe ing rasa mulya Nano nano. Mangga. Cahya katri wis nyawit cici Selamat seragen ki elok. Eno neno. Teng teng teng. Ora. Yo. Ano. Mas. Gertang tak gentang. Yo. Jan gatik glinding ngendang selamat tongkleng elok tenan. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, iki gatik glinding sekarane nganggo sekaran jaranan. Iya, wong ki nek wis mletik sak apa-apane. Nggih. Ya kaya Mas Wahya kuwi. Yaine bagus. Gamelane rong pangkon. Wah, wis bejane sing duwe sok bae. Ha iya. Bejane sing ngegong. Apa sing duwe iki sing ngegong sok ben. Padha lanang. Niki wau Mas Percil Mbah Sandiono. Piyai iki nek wis kaya Pak Darsine iki dadi sesepuhing Ibu Waranggana iki nek nyuwantep ya nganggo rasa. Leres. Nggih to? Nggih. Nadyan ora seru ning iso dimatke. Matenan. Nek Mbak Fahmi wong tenagane isih rasa-rasane dasare wis ijen dadi ya. Ya, kok golek masalah terus. Ya ora. Monggo. Ning nyatanipun apa-apa ki yen diudi mesti iso murakapi Mas Percil. Leres. Kula kali panjenengan menika kedah tetiru dhateng panjenenganipun Bapak Haji Supron Suwanda. Leres. Tetiru bab anggenipun Sarawung. Lho iki lho. Ora dibedak-bedake. Kuwi pejabat apa supir becak kabeh dirangkul padha. Wah. Mila kala mangsane wargane mereka malah nyuwun karo Pak Haji Sukron supaya kersa dadi pamong desa dadi lurah lho. Wah, kuwi lho. Nggih ta ora sah nyalon kene malah disuwun karo wargane. Nggih. Sami kali Mbah Sandirana niki. Oh, kowe kabeh dirangkul lho ku wong edane ning omahmu pira, Mbah? 4. Kowe sapa gelem, Dek? Ya mbok rangkul, Pak. Nggih, kula rangkul pancen wong loro niku pancen manjing ajur-ajur.
Ora bedak-bedake ta? Nggih. Ora blas. Ya gombal nek kuwi. Nggih. Ah, niki enten awala melih. Getke sakniki. Ya. Nah, niki wah kathah sanget, Mas. Wonten ing ngersakaken Gerajakan Banyuwangi. Wonten ing ngersakaken Kembang Kopi. Iya. Wonten ing ngersakaken Ali-ali. Mengko kepeling sampun Tresna Sudra, lajeng turi-turi putih. Nggih. Iki diurutke sik. Anu riyen niki wonten ing Napa? ngersakaken Slendang Sutra Kuning. Wow. Nah, iki Selendang. digarap toyo cara tayub sing Yup. joget Mas Percil. Nggih. Cocok. Ben ra dimampet. Aku tak nyuwun karo Mbak Setyawati. Ah, tengene. Pundi? Eh, Wah, kuwi jan enak. kiwane apa tengene? Ya tengene. Tengene. Madhep rono iki. Lah sapa ya pahmi neh. Wah. Favorit. Ya, Mbak Pahmi basa ngeten iki nek ora kuwi wis ora nyopak. Wah, mboten candak. Nggih. Lendang sutra kuning. Iso apa ora? Ya. Kowe nembang-nembang ngono kuwi. Alah. Ya ora nganggo mane-mane. Tembang ya ora iso piye. Piye? Lah kuwi gurune aku lho. Wes, Sapa? apa iya? Lho kabeh sinden-sinden kuwi lho. Lho. Ayo, kene ngadeg kene tak urus saiki. Nggih. Monggo Mbak dipun bawani dandang gula ali-ali. Aduh. Kaya bakpao. Pipine nyempluk. Sapa enek wong lungguh ya banget. Ya iya kebangetan. Wong sing nom-nome do ngatur sing tuwek Lah, lungguh. iya. Ya Cil ya. Nggih. Njuk korek ngono nek keri. Engko nek keri. Yo. Mangga. Jenang kula glali aja lali. Suarane kaya bojomu. Heh? Bojone Persil iki suarane iso ngowos. Kayak apa? Kaken kedapan gulu kayak bojomu ya. Oh, bojoku ancene turunan ula kok. Ya ngenyek kuwi. Ben kersane. Bojone Mbah Sadriono ku ya sinden lho. Ah nek bojo kula bokonge gede sisih. Kok iso gede Sing sesek? lanang sirahe menceng, Menceng. sing wedok bokonge gede Gede sisih. sisih. Kaken turu miring, Mas. Heeh, terus Lha kok iso bojo tak walik nih iso kerucuk. Kerucuk. pengen ben jejeg bokonge. Pengen jejeg ora bokonge bojone? Nun, Nek pengen jejeg gampang. pripun? Serempetno truk. Ah. Iku jejeg Cecek bokonge. engko. Ya ora jejeg ning bongko. Rempetne truk kok. Mangga, Dik. Niki sule. Napa niku? Kok Napa? rono? Oh goleki Ceblok kok. ora goleki kancane bakul kacang ngono lho. Enek apa ora? Bolone mriki pirang-pirang. Monggo. Kula. Suara kok kaya ngono kuwi. Ah, jan wis cetha banget. Diguyu. Suara kok kaya ngono terus piye? Melok kene rong dina bosok beku ki tenan. Wong sing dibengaki tengen kok sing ditutupi kiwa. Lah nggih. Sing anu nek iki. Heeh. Ya tembus kok. Oh iya. Mesti luput mesti. Lah, Mega. lah aku jaman ngetoprak kae Pripun? sing disaduk anu pipiku tengen ki. Lah kok sing tak abang-abang kiwa. Pak Pujo le nggojo iki. Lah sing Lah wong tak saduk ki. saking wong dadi dagelan to Mas Percil. Pripun? Ah, role rak Pak Pujo. Nggih. Tapi lek omong niku rak kleru etok-etoke diwampleng ngoten lho. Nggih. Dikampleng niku tengen. Tengen ning sing Sing diabang-abang. diabang iki Kiwa. Aku tuh pas ngomongin goblok, sing tak kampleng tengen. Loh, tengen apa kiwa ta Bu? Mesti tak praktek nih. Oh iya tengen nih. Lah kok sing tak abang-abang kene. Ya tunggale sinden Wahyu ya kuwi. Oh nggih. Monggo Mbak Mega. Dik Mega nek kok ngiringan malah kaya siwah. Napa? Napa niku? Tipine ya gede sisih. Mimplah. Yo. Mangga. Aja dianggep sepele
Maneh kae apa setruk kowe to? Hah? Jane kono ya apa setruk kowe. Ah iki ngoten niku biasa, 2 menit kas ya kumat. Iki diguyu dinyek. Anyes. Lumo luci. Iso lumo luci. Aku ya syukur kaya wong-wong ngene lho, lumo ngono ki lho karepku iki. Lumo iki 35 goblok. Apa kuwi? Apa 35? Wedhus to goblok. 12. Jaran. Syukur. Begigi. Apa kuwi? Ora wani. Nggih, rawani saru kok. Iya no. Apal nggih. Apal ngguno tombok jeblos terus ya iki. Oh, kalau kintal lek malah sing bandari niku. Loh, ya iki ya bandar, iki bandar apa-apa dibandari wong mboke dhewe dibandari. Aja macam-macam ya. Tak paku mun-mun namu. Nesu. Ora oleh nesu no. Ya nesu no nek mbokku tak bandari. Kalah jadi kalah mesti ngamuk. Iya awakmu. Percuma lah aku ngetokke kowe. Ngundang Main kok karo mboke. Main karo mbok ya ora oleh. Karo sapa-sapa ora enak. Sedih rinten. Sedih rinten dalu ketok-ketoken. ketok-ketoken kewala. Awake gilik no ya kemayu pun. Iso ditarik nek. Kemayu kok mayu. Anti nopo besok bakal bali Nek ndi sangu. Nek ndi sangu piye to? Lah apa besok bakal bali ya? Ya nek Bali nek ndi sangu ya mulih, nek ra ndi sangu ya nginep neh ngono to. Oh iya iya. Tunggale awakmu biyen. Yen Bali. Baca Bacoke. kula Sak langgame nggih, Dik. Nggih. Ngagem ali-aliku. Monggo, yo. ngagem ali-aliku amriye aja lali maranaku latihan kula mboten melu besok wis mongso Mamane sing lugu ya bangeten ya, Cil.
ngadeg ya ora joget ae nyapa ngadeg. Oh, nantang deh. Nantang. Ya. Aku ya ora nantang nih nyatane ngadeg ora joget. Wani lungguh kok. Ya. Engko nek joget yo ngadeg. Oh ya. Dene aku ngadeg jok sore mau jane. Maksudnya ngadeg Gesek karepe. Ayo. Yo, Dik. Pilihanku meripat biru pamrih. Kondisi adikku besuke Sanono ali-ali. Matur sembah. Matur nuwun Mbak Mega. Mengke sik, Dik. Mengke sik aja jengkar sik, Dik. Nah, ini tak Mengke sik no. Sik. Ah, kaya ora usah ngomong malam minggu besok prei gitu. Diketke dipolni sesuk Nggih, mboten Prei. sekolah ta sih? Mboten sekolah ta? Mboten. Oh, nggih libur ta benjing. Nggih. Senin kelas pinten sakniki pun? Kula kelas tunggal SMP. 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 Kuwi lho. Sekolah ngene iki lho anak. SMP pamer. Lho. SMP, SMA kuwi Alah sekolah alah. menengah atas kuwi. Ya pamer. Lah jenengan apa? SD no. Lho. Lah wong Kowe piye ta? SMP wae pamer disengeni kok. SMP iki pirang tahun? 3 tahun. SMA pirang tahun? 3 tahun. Lah nek SD piro? 6. 6 karo 3 ki akeh ndi? Akeh nom. Lah iya sing 6 ora sombong kok sing 3 sombong. Iki piye to jane? Oh, ya repot. Sing waras ngalah. Lah, betul Ya, sampean, Dik. Betul pancen sampean, Dik. aku edan kok. Rene kula waras kula tak ngalah. Nah, Ya. Ben. Wong kok senengane wong anu ngene. Mbak Mega, mbok kula nyuwun Blitar, Mbak. Blitar. Nah, iki mumpung ning Blitar. Mumpung ning Blitar. Nggih, Napa, digarap nayuk dijogeti gitu. Nggih. Sing joget sing Nom. Hah? Tuwek to, tuwek sik agek enom. Nah, engko nek sing nom joget lancang kok. Nah, Nah, sing tuwa sik. Wis tak izini le. Tak izini. Monggo. Ayo. Blitar. Pun sareng Ayo. sareng monggo dibesani. Oh. Kota cilik kang kawentar eti bani gunung kelut sing ayomi Blitar jaman Jepang nate kembar peta berontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpan amune sang nata maca bae ana sandi penatan Blitar nyimpan layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana cerita jare patih Kacamata ingkang bisa nyawijake Swantara lan uga bongkarna kang gondha kalaga aning tlatah Blitar lair cilik mula ora wong Blitar dadi kembang lambe ora wong lake kang padha nyatake yen tak geni Bajutan, Mas Arya. semangate
Majapahit ana candi penangkaran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan ana cerita jare Patih Gajahmada ingkang bisa nyawijake Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka aning tlatah Blitar lair cilik mula ora mokal akeh kang padha nyatake ora mokal akeh kang padha nyatake yen tak geni ngurupake semangate yen tak bayu nutulake patriote pun Duh. Piye, Mbah? Menika kala wau jogetanipun Kuda Birawa. Kuda Birawa. Aduh. Pelok. Jan manyen elok tenan. Nggih jaranan ancen elok. Ah, Mbah Sandirana iki mung kaya ngono. Urung nek jengleng caping gunung. Wah, wis Luwih sip meleh. elok. Nggih. Biyen. Saiki kok nyerah. Niki wonten pamundutan. Napa? Mbah Sandirana Nggih. saken caping gunung jengleng. Oh, nggih. Nah, menika saking Pak Kasya kala wau nggih. Nggih, saking Polres Pare wau Nggih, to. saking Polres ugi ngersakaken caping gunung jengleng. Tak nyuwun karo Mbak Noni. Mbak jumeneng kiwa kotak, Mbak. Iya, Mataram, yo. Cil, Dalah. jenenge wong tuwa sing berjiwa muda ngono kuwi. Sinten? Lah kuwi to Ya bareng neng ampun, bareng bareng neng ora dikon ngadeg-ngadeg karepe dhewe. Lah iya. Dome aku cok sore sing ngadeg kok. Kok Lujeng dalu Mbak Noni. Lujeng dalu Nggih. Cil ngadeg Cil. Nah, kalih kula nggih jelas. Aduh. Umpamane sing bocah-bocah saiki. Nun piye? sewu ngrayune nak beda. Piye? Ngrayune Cah iki ngrayune piye? piye? Umpamane cah saiki umpamane cethuk. Paling Mbak iki bapake seorang petugas PDAM. Lah kok iso? Oh iso piye to? Kok tahu ngono? Kok tahu? Nah, karena hati airnya sudah menyirami hatiku. Aduh. Lah bapake PDAM. Nek cah saiki. Kayuane. Ternyata bapakmu apa seorang petani ya? Nah. Kok tahu? Kok tahu? Nah, karena kamu sudah mencangkuli hatiku. Biasa. Yo, oke, baik. Apakah bapak kamu polisi ngono, Mbah? Apa Bapak bapakmu kamu polisi? seorang polisi? Kok tahu? Tahu. Aku pengen ditembak. Aku pengen dikecerek. Kok malah koyo ngono sing mesra. Ya, Masa copet. rayuan oblas sama mesra lo. Kok Piye? sing mesra umpamane. Gen go tombo loro, gen jejer, Mbak. Oh iya, Sandi. jejer. Mbak, Anu, Mbak, jejer, Mbak. Nggih, nggih. Enggak, kurang ngatasi wis. Loh, piye ta? Kaya ngewoke lo. Kok aku wis kencing manis. Piye? Aku sanggutane Pak Anom. Salah. Yo, diaturke caping Gunung Jengleng. Nggih. Nggih. Sing jengleng sing nom sik. Nom. Kene Mas. Nah, sing tuwa ndampingi ning burine. Oh, alah tetep Mas aku melu Petruk enom iki enak Petruk tuwek. Pak Petruk tuwek iki enak tenan lho. Lungguh yo karemu, dut yo karemu, ngono wayahe joget. Ayo joget. Iki mosok
Lungguh ra entuk. Kejem. Kejem. Ora kejem ki semangat. Semangat. Kudu semangat. Ora Semangat kejem, iki Mas. kebacut ning ngono kuwi jenenge. Ora kejem, Mbah. Rada mundur, sing tuwek rada mundur. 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 Nah, ngono. Wis. Yo, dibawani caping Gunung Jenggleng. Nggih. Saben bengi nyawa Sing Jenggleng kene kok sing mumet kono iki piye kuwi? Anu. Nyapa, Mbah? Keberbeken iki lho. Utekku coplok. Apane yang coplok? Utek. Astagfirullahaladzim. Wong iki tak ganti batu e. Aku kayak remote. Walah. Ora sesuk ora usah nggih utek to. Diserake ngomah. Ora ya diganti batu rek apa piye ngono. Tak ganti batu radio. Yen memacang. Yen Gentenan Cil karo sing tuwa Cil. Jane sing tuwek ya iki lho penak. Amung karo Janur kuning. Putrane sapa kuwi? Putrane Pak Mantri. Kelas pinten? Kelas kali. Segede dadi apa? Maling. Cita-cita kok dadi maling. Seneni awarahum. Kuwi anak sing duwe lho, Cak. Lah iya. Tapi wong wis mati ya. Nah, wis mati ya entuk. Yo, saiki sing enom. Iya. Nah, sing enom mengestoni sing tuwa. Dadi sing Jenggleng sing tuwek. Monggo. Iki gak giliramu to? Loh. Ngene lho. Saiki ngene wis. Bene adil. Ben adil ditum, Cil. Didum. Ah. Mari sing kiwa, Sing tengen. Nah, Ya, Ngono saiki. kentenan. Mau lah aku mari aku iki digelir awakmu sik. aku kok. Aku. Wis to awakmu sik. Saiki kiwa sik kok terus tengen kiwa. Diwiwiti sik saka kiwa Ini saiki Mbah, hitungan anyar. jenengan iki apa, Mbah? Saka kiwa bar kiwa tengen. Tengen. Yo, Yo. kuwi jenenge adil. Adil. Yo, mana nih? Nggih. Ya aja guyu pancen ambune ngono kuwi. Aku dhewe yo ngempet ya. Ya Allah. Ya pancen aku ki batang ngono. Mongko jarak 2 meter lho. Wis ora apa-apa. Gusti Allah, Wis jan. 3 dina kuwi. Yo. Seminggu. Kembang Ora nek panas. wae. Sing kiwa sik ya, Cil. Nggih. Kumpul. Wetan Nah. gunung. Nah, Mas. Nah. Iki Ya ya iki sing tak senengi. Ya iki tok. Piye yo. Baleni ya. Ayo ngomong bae ya. Piye, Mbah? Yo. Nah, Mas. Nah. Ya Allah. Ndang tok. Enak. Jan wong totek munyuki. Lah iya. Yo. Kok menyuki to? Nah, Mas. Wis. Wis iso apa ora? Iso wis ora? Iso wis ora? Wes kok tuman ora. Kowe kok yo sik pegang melok itu kan. Lah Ngeyel banget. enek gendang penak kok.
wis renek barang lagi. Nganti ra iso menggok nek kaya celeng. Ya, ki mau wis Sing kiwa. kiwa. Saiki ganti sing tengen. Tengen. Nah, saiki sing kiwa sapa saiki? Kula. Mas Precel. Nah, sing tengen sapa? Mas Andirono. Simbah. Simbah. Wis Simbah. tau. Wis tahu. Wis tahu. Tengen bar kiwa. Lah mari ngene sing tengen terus saiki sing kiwa neh. Saiki Nah. mari kiwa saiki senengen sik. Nah, Terus saiki aku tengen sik. Heeh, mari kiwa. Elingku mau aku wis bar nembang ya. Dereng. Joget. Lah sing pas guguk mau. Wong kowe melok mburi tok. Kok guguk lho. Yo. Pacitan. Pacitan Sarawi Mah kena balung. Kok pletok-pletok. Tentengane elek banget. Nah, saiki ganti sing Wah. Ndek mau tengen saiki kiwa. Kiwa. Sing tengen sapa, Cil? Kula sing tengen. Sing kiwa. Mbak Sansi. Simbah. Telek. Telek. Mbah, nek khusus iki jenengan, Mbah. Nah. Iki jenggleng mumbul dhuwur, Pak. Dhuwur dhuwur. Oh, iki mareme nggon kene iki. Engko tak Yo. pijeti. Wis to. Tenang Engko tak ora? dumui, engko tak Kebuki. Yo mumbul dhuwur ngene iki wae. Anae. Yo, panas. Ngoten. Panas. Oh. Dhuwur. Ya apik. Apik ya, Mas. Sae, Mbak. Aku seneng loh. Telek. Kok nesu. Wong tuwek sarapane telek. Sau. Lah kan jar mutong lho. Lempoh ora mutung Oh. yo kesel tenan. Apik ngono ya? Ngapik ngono jane. Gak aku sesuk gak melok. Ya terus Adate nek bocah ngono kuwi marine diuyuhi, Cil. ayo kok gampang. Iki uyu ana tak cakot. Kodek iki bekas lho. Kodek iki bekas. Bekas karo Wahyu. Dadi tetep Kulino nyakot iki. Alah, wis. Mulane kaya wahyu ora karuan wujude. Seligi parian. Nano neno saiki saka Mbak Mbak. Setyawati sik. Monggo. Kakule semonggo. Nano neno. Tali kutang. Hah? Tali kutang. Tali kutang. Nggih. Terus Bundet ning ngondo. alah. Iki nganggo ki piye? Niku Terus di-PP nyempel. oh, nggih. Terus Sing nanggap wayang munggah suwarga. Amin. Amin. Ngopo tuwek nek melu ngamin? Lah iya, lak lungguh ora usah melu Lungguh omong. ora usah omong. Ora entuk ya wis. Iki jatahe sing enom. Heeh. Ngono. Yo, iki aku nyuwun Mbak Fahmi. Nah. Aduh. Ya meseme iki lho. Ya guyune untune Wah, ketok. tenan. Mripate miji timun. Mripat kok Kaya- siji timun iki. Kaya kutil. Yo, Dina bedo dina padha. ning gone Mas Wahyu. Ayo ya, kowe nek ora. Nah, Nggih, Mas. sejarah lah ngoten. Oh, sejarah. Gel Dina padha nang gone Mas Wahyu. Terus Keluarga Pak Sukron Suwanda. Bagya Mulya Salaminyo. Waduh. Nggih. Nggih, matur nuwun. Saiki Mbak Darsini. Nah, kae.
Ayo Mbah, Mbah iki mesti elok. Sego gudeg. Yo, Iki tandinge oleh tuwek iki. nggih, mangke. Lho nek tuwek ora gelem ngadeg ta wiraan to. Nggih. Terus Rasane anyep. Yo. Masuk ra nek sing larang. Sego budek rasane anget. Yen ra jejeg terus ra iso nancep wah Apa kuwi? apa kuwi? patok. Oh, pathok. Oh. Pathok iki apa ya? Du. Lah kok tuh. Du. Tuh. Saiki adik wedok. Nduk Mega. Mega. Iki Dik, parikan Dik.